Loh, sampean kan yang kene, Mbak. Mari resik-resik. Mbak, ayo batu rono aku njipuk dhuwit sisan koblon. Oh iya Mbak, aku ndek rezeki saiki pengen berbagi. Yo api iku menyisihkan sedikit uang buat berbagi. Aku wehne sapa? Aku. Yo iya, tapi karo wong-wong sak desa iki Ki ibumu kapan nemu dia, Des? paling seminggu kas Mbak, awal poso mulie. Walah, yo saya ke budal. Ayo Mbak, tasmu ndi? Saya tak jebot. Nya helmmu, Des. Oh iya Mbak. Helm ya. Yo Mbak, keral kopior ndasku. Kamu perlu, Des. Salah. Oh iya Mbak, Sun ya wis ngancani blonjo. Iya, Des, podo-podo aku ya sisan belanja gak apa-apa lho. Oh iya Mbak, iki enek dhuwit saiki dinggo sampean. Yo gak usah repot-repot Ora lho, apa-apa lho Mbak. Ya suwun lho ya. Yes Mbak, aku tak mulai sik ya. Iya, kapan-kapan ngerini one ya. Ya, Sun ya Mbak. Iki nyapa lho Mbak? Iki lho, Des, arep masak. Arepnya ndi kowe? Ora nyandi-nyandi Mbak. Oh iya Mbak, iki enek rezeki saiki nggonen tuku sayur. Yo ngalah nyapa lo repot-repot bareng, Des, suwun ya. Yes Mbak, aku tak mulai sik ya. Ya, Des, suwun ya. Ya Mbak.